Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minhaiku setengah saking asbab bahwa utawi minha iku al aslu pokok alazi alaihi kang iku ing atase al aslu al madaru utawi gun ubengan minha ayuzgiya utawi yento mengklengake sopal abdu kawulo bikol bihi kelawan atine abet wa uzuni hilan kupinge abet ila istima'il ayati maring rumu'ake piro-piro ayat wal akhbarilan piro-piro khobar adalati kang nutuhake ala jalalillahi ingata seagungi Gusti Allah Ta'ala wa kamalihi lan sampurnari Gusti Allah wa adumatihi lan agungi Gusti Allah wa kibriyaihi lan gumedini Gusti Allah wa firatihi lan ijene Gusti Allah bil khalqi kelawan dadi aki wal amri lan merintai wa sultani lan nguasani wal kohri lan nyerep lan nyerep wa ala sidki rusuli lan ingatasi temene piro-piro utusan wa kamalihim lan sampurnane rusul wa malan perkoro uyidu kang den kuatake sopo rusul bihi kelawan mah minal mukjizat dinyatane saking piro-piro mukjizat wa malan perkoro halakan ngenani apa mabi mu'ani dihim kelawan piro-piro wong kang ngasih rusul piro-piro wong kang ngasih rusul min anwa il ukubati saking piro-piro wernane piro-piro tatrapan wa malan perkara waroda kang tumeka apa ma fil yaumi ing dalam dina al akhir kang akhir min isabatil muhsinina nyatane saking den ganjari piro-piro wong kang bagus wa muaqobatil musiina lan siksane piro-piro wong kang ala kelakuane wa ila kauni hazal amri lan mari anane ikilah perkara iku kafian kang nyukupi fi ifadatil yakini ing dalem oleh awe faedah ing yakin wa ila kauni hadzal amri iku kafian fi ifadatil yakin al isyaratu utawi isyarah bi kaulihi kelawan dawuh Gusti Allah Ta'ala rupane awalam yakfi ana to ora nyukupi him ing kufar apa ana to manstune ingsun iku angzalna nurunake sapa ingsun alaika ing atase sira alkitab baik kitab yutlah haletin waca'aki opo kitab alaihim ingatasi kufar al-ayah asababu tawi sebab asani kangkaping pindu iku ayang duro yento ningali sopa abad biainil itibari kelawan peningal ngalap tulodo fi malakuti samawati ing dalam piro-piro keraton piro-piro langit wal ardilan bumi
Wa malan perkara basa kang gelar sapa Allah Gusti Allah fiha ing dalam samawati wal ard min ajaibil masnuati nyatane saking piro-piro kegawaane piro-piro kegaweane Gusti Allah kegawaane piro-piro kegaweane Gusti Allah wa badi ilmu kawanatilan edine piro-piro perkara kang den wujudake Gusti Allah wa ila ifadatihi lan mari oleh aweh faedah sabab sani aliyakina ing yakin al isyaratu utawi isyarah bikaulihi kelawan dewi Gusti Allah ta'ala rupani sanuri bakal merohake sapa ingsun him ing kufar ayatina ing piro-piro ayat ingsun fil afaki ing dalam piro-piro pejajahan wa fi anfusihim lan ing dalam piro-piro awak diwini kufar hatta ya tabayyana sehingga dadi pertelo lahum kedue kufar apa annahu teman setuhune Al-Quran iku al-haqku iku al-haqku kang hak iku al-haqku kang hak wasa asali sudai kang kaping telu iku ayak malah yento ngelakoni sopabet ala muktado maing atasi patrapane perkoro amanakang iman sopabet dihi kelawan mah dohiron ing dalam dohiri wabadina lan ing dalam badine wayas tambiro lan yento nerus sopabet bidalika ing dalam mengkono-mengkono yakmalah wayab zulalan yento nyerahaki sopabet al istito ata ing kekuatan fima ing dalam perkoro hunalika ing dalam kono-kono ayak mala ala muktado ma'ilan wa ila ifadati hilang maring oleh aweh faedah asalis al isyaratu utawi isyarah bikaulihi kelawan dewi Gusti Allah ta'ala rupani walazina utai wong akeh jahat dukang perangan sapa lazin fina ing dalem kita iku lanah diyana yakti nuduhake teman sapa ingsun hum ing alazin subulana ing pira-pira dalan kita fina aifidinina gitu. Wa min samaratil yakin lan iku setengah saking piro-piro wah-wahane yakin asukunu utawi anteng ila wadillahi maring janjine Gusti Allah wa sikotulan kumandel bidomanillahi kelawan oleh nanggung Gusti Allah wal ikbalulan madep bikun hil himmati kelawan sejatine himmah sejatine sejo alallahi ing atase Gusti Allah wa tarku malan tinggal perkara bin sya'nihi kang iku saking tingkae mah ayus gila utawi yen to nungkulake apa ma anillahi saking Gusti Allah taala wa rujulan bali fi kulli halin ing dalem sakabehane tingkah ilallahi maring Gusti Allah wasibro gutokoti wastibro gutokotilan amrih ngentekake kekuatan amrih ngentekake kekuatan fitigo imardotillah ing dalam yupreh ridhone Gusti Allah walal jumlatilan ing atase geblengane fal yakinu mongko utawi yakin iku aslun pokok wasairul makomati utawi sekarine piro-piro makom asyarifati kang mulyo wal akhlakulan piro-piro akhlak al-mahmudah tukang den puji wal-a'malulan piro-piro amal as-soliha tukang bagus iku min furu'ihi saking piro-piro cawangane yakin wa samarati hilang piro-piro woy yakin wal-akhlak utai piro-piro akhlak wal-a'malulan piro-piro amal iku tabiatun kang anut lil yakini maring yakin apani kuatan kuatih wa du'fan lan apesih
wasihatan lansa lan warase wasakoman lan loro ni kala dawu sapa Luqmanu alaihi salam la yustatau oraden kuasani opal amalu amal ila bil yakini angin kelawan yakin wala ya'malu lan ora ngamal sopal abdu kawula ila biqadri yakinihi angin kelawan kira-kira yakin abet wala yaksuru lan ora cupet opa amaluhu amale abet hatta yakuso sehingga sudo opa yakinuhu yakin abet wali hadalan krono ikilah layus tato ilah kola dewu sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al yakinu utawi yakin iku al imanu iman kuluhu yaskabiani iman wa ahlul imani utawi ahli iman fil yakini ing dalam yakin iku ala salasi terojatin ing atasi telu piro piro derajat al ula utawi kangkawitan wahia utawi ula iku terojatu ashabil yamini derajate piro piro wong kang nompo buku nganggu tangan tengen al-ula iku atas diku benerake al-jazimu kang mantep ma'im karit tashkiki sarto kongange mamang sarto kongange mamang watazal zulilan gunjang ganjing lauja alamunto teko opoma perkoro yak tadi kang natrapi apa mahi ing tasqiq wa tazalzul wa yu'abbaru lanten gawe nembungake anha saking ulah apa bil imani aran iman wa terojatu utawi derajat asaniyatu kang kaping pindho wa hiya utawi saniyah iku derajatul muqarrabina derajate pira-pira wong kang den pargake wa darajatu saniyah iku istilahul imani nguasani ne iman alal qalbi ing atase ati wa sabatuhu lan tetepe iman fihi ing dalam qalbi hatta la yujawiza sehingga ora menangake apa iman anakido ing perkara kang melawati ing perkara kang melawati wala yutas waru bali ora ditemu apa wujuduhu wujute nakit fadlan apa maneh an imkanihi saking kongangin nakit wafi hadha terojatilan ing dalam ikilah terojat yasiru dadi apa al-ghaibu perkara ghaib iku kanahu kaya-kaya teman setuhne ghaib iku syahadatun tiningalan wa yu'abbaru lantin gawe nembungake anha saking saniyah apa bil yakin li aran yakin ad-darajatu utawi derajat as-salisatu kang kaping telu wa hiya utawi salisah iku derajatu nabiyina derajate piro-piro nabi wa kumali warasatihim lan piro-piro sampurnane ahli warise nabiyin piro-piro sampurnane ahli warise nabiyin minasidikina saking piro-piro wongkang temen teroja salisa iku ayasiro yento dati apa al-ghaibu perkoro ghaib iku syahadatun tiningalan wa yu'abbaru lantin gawi nembungake anha saking salisa apa bilkasfi aran muka syafah wal iya nilan ningali nyoto wa baina ahli kulit terojatin lan iku ing dalem antarane ahli ne saben-saben derajat tafawutun utawi beda fi terojatihim kang iku ing dalem piro-piro derajati ahli kulit terojat tafawutun utawi beda baidun kang atuh wa kulun utawi saben-saben siji iku fadilun kang unggul wal ba'du utawi setengah iku afdalu luweh utama wa zalika utai mangkono wa baina ahli kulli darajatin tafawutun ila iku fadlullahi kanugrahane Gusti Allah yukti kang paring sapa
Gusti Allahi ing fadlun man ing wong yasha'u kang resake sapa Gusti Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku zul fadli zat kang anduweni kanugrahan al adhimi kang agung. Faslun wa alaika natempono sira ya akhi he sedulur ingsun bi islahin niyati kelawan bagusake niat wa ikhlasi halan murni ake niat wa tafakkuti halan niti-niti niat wa tafakkuri lan mikir-mikir fiha ing dalam niat qabla dukhuli ing dalam sadurunge manjing fil amali ing dalam amal. Fa idha mangko teman suhune niat iku asasul amali pokoke amal. Wal amalu utawi piro-piro amal iku tabiatun kang anut laha maring niat. Apa nih ini? Hasanan saking arah baguse wa qabhan lan saking arah olone wa sihatan lan saking sae wa fasadan lan rusake. Wa qad qala lan teman-teman dewe sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu angin pastine utahi pira-pira amal iku binniyati kelawat pira-pira niat. Wa inna malikuli imri'in lan aing pastine iku kedue saben-saben awa-awaan ma utahi perkara nawa kang niat sapa imri'in. Falaika mongkona tepono siro alla takula ing yento orang ngucap sopo siro kaulan ing pengucap wala tak malalan yento orang lakoni sopo siro amalan ing amal wala tak zimalan yento orang nejo sopo siro ala amrin ing atasi perkoro ilawata kunu angin hale ono opo niatuka niat siro bidalika kelawan mengkono-mengkono kaul ilah kaulan amalan amrit iku atak keruba iku atak keruba ngeparek ilallahi marik Gusti Allah wabdi wa asawabilan nyupreh ganjaran ala jirotaba kang ngurut-ngurutake sopo Gusti Allahu ing sawab subhanahu alal amri ing atase perkoro almanwiyi kang deniyati min babil minati saking bab paring kanugrahan wal fadli tegesi kanugrahan wa lam lan warwasir anahu ing temen setuhuni kelakuan ikulaya seluhu ora patut apa atakarubu ngeparek ilallahi maring Gusti Allah illa bima angin kelawan perkoro syaro akan nyari ataki sapa Gusti Allahu ing ma ala lisani rasulihi ing atase lisane utusane Gusti Allah minal faraidi saking pira-pira ibadah fardu wa nawafil lan pira-pira ibadah sunah wa qatu asiru lan terkadang nglabeti apa niatu niat asodi qatu kang temen fil amri ing dalam perkara al mubah kang mubah fayasiru mongko dadi apa amril mubah iku kurbatan ibadah ngepar min haisu innalil wasaili saking arah-arah teman setuhuni iku kedue piro-piro lantaran hukmal makosidi ono hukume piro-piro gon sejo kaman kaya dene wong hukmal makosid ana hukume pira-pira sejo ngoten mawon ana hukume pira-pira sejo kaman kaya dene wong yan wikang niat sapa man diaklihi kelawan mangane man atakawiya ing ngalapi kuatan ing ngalapi kuatan ala taatillah ing atase taat Gusti Allah biabi idyan dihilan kelawan nekani neman ahlahu ing bojo neman jima nih atas sabuba ing gawe sebab fi husuli waladin ing dalam hasile anak ya budu kang nyembah sapa waladin Allah ing Gusti Allah wa yusaratu lantin saratake lisidkin niati kedui temene niat apa ayakuna yento ono iku piha
iku piha tetemu kelawan niat opal amalu amal. Faman mongko utawi sapare wong iku ya telubu nyupre sapa man al ilma ing ilmu masalan kelawan umpamane. Wa yas'amulan nyono sapa man ana niatahu ing teman suhune niate man fitahsilihi ing dalam ngasilake ilmu. Iku ayak malayen to nglakoni sapa man wa yu'allimalan mulang sapa man. Failam yaf'al mongko lamun ora agawe sapa man zalika ing mengkono-mengkono ya'mala wa yu'allima. Inda tamakuni ing dalam nalikane kongan min husaking zalik. Faniyatuhu mongko utawi niate man iku wairu sodiko den ora kang temen. Wagaman lan kaya dene wong ya telubu kang nyupre sapa man adunya ing dunya. Wa yas'amu lan nyono sapa man annahu ing temen setuhune man. Iku inama ya telubu angin pastine nyupre sapa man ha ing dunya. Li ajlil istighna'i krono arai semuge. Krono arai semuge anin nasi saking menungso. Wa tasadduki lan sodakoh alal muhtaji naing atase piro-piro wong kang butuh. Wa silatil akrobina lan nepung piro-piro kerabat. Fa ilam yaf'al mongko lamun ora agawi sapa man zalika ing mengkono-mengkono istighna wa tasadduk ilah. Indal kudroti ing dalam nalikane kuwasa alaihi ing atase zalik. Fala ataro mongko ora ono labet iku maujud li niatihi kedue niati man. Wa niatu utawi niat iku latu asiru ora ngelabeti apa niat fil ma'asi yang dalam piro-piro maksiat syai'at ing suwici-wici. Gama anat tadhiro kaya temen suhuni nuce ake iku la asaro ora ono labet iku maujud lahu kedue tadhir. Fi najisil aini ing dalam najis kahanan. Faman wong kautawi sapane wong iku wafa kono coki sapa man insanan ing menungso. Ala ghibati muslimin ing atas sing rasane wong muslim. Wadda alan ngaku-ngaku sapa man anahu ing teman setuhune man iku yaksitu. Najo sopo man didalika kelawan mengkono-mengkono wafako insanan ala ghibati muslimin. Najo idkhola sururi ing manjing ake bunga. Manjing ake bunga ala kolbi ing atase atine insan. Yafahuwa mongko utawi man iku ahadul muktabaini salah si jine wong loro kang ghibah. Waman utai sapane wong iku sakata menang sapa man anil amri saking perintah bil ma'rufi kelawan bagus. Wan nahyilan nyegah anil mungkari saking mungkar. Wan da'alan ngaku-ngaku sapa man anahu ing teman setuhuri man iku nawa niat sapa man bisukutihi kelawan menenge man niat attawagiya ing ngerkso. Ngerkso an kasri kalbil mubasiri saking mecah atine wong kang nandangi. Mecah atine wong kang nandangi. Fahuwa mongkau taiman iku syarikuhu sekutone mubasir. Sekutone mubasir fil ismi ing dalam dosa. Wa iza ta'ala kotlan ing dalam nalikane iku mantung opa niatu niat al-khobisa tukang jember. Bil amali kelawan amal atau yibi kang bagus. Afsadat mongko ngerusak ake opo niat hu ing amal. Wasoyarot lan dati ake opo niat hu ing amal. Dati khobisan ing amal kang jember. Kaman kaya dene wong yak malu kang ngamal sopoman asoli hati ing piro-piro amal bagus. Wayan wilan niat sopoman bizalika kelawan mengkono-mengkono solihat. Tahsilal mali ing ngasilake bondo wal jahilan pakat. Wastahid mongko nemen-nemen ono sira ya ahi he sedulur ingsun antakuna ing yen to ono apa niatuka niat sira fi taatika ing dalam taat sira iku maksuratan kang den ringkes ala ibtigo iwajillahi ing atase nyupre ridone Gusti Allah taala.
wan wilan yato siro bima kelawan perkoro tata ato kang nandangi sopo siro hu ikma minal mubah hati saking piro-piro perkoro mubah al isti'anata ing amrih pitulung ala to'atillah ing atase to'at Gusti Allah wa laflan warwa siro anahu ing teman suhune kelakuan iku yuta sawwaru detemu apa yastami ayat to kumpul fil amali ing dalam amal al wahidi kang siji apa niyatun piro-piro niyat kasirotun kang akeh wa yakunulan ono ikulil ambili ketiwi wong kang ngamal likuli niyatin kedui saben-saben niat apa sawabun ganjaran tamun kang sampurno misaluhu utawi contone ayat tami afil amal alwahid niyatun kasirotun minat to'ati saking piro-piro to'at iku ayan wiyayan to niat sopoman bikiro atil qur'ani kelawan mojo qur'an munajatallahi ing bebisik maring Gusti Allah Ta'ala fainal qari'a krono teman setuhune wong kang mojo iku munajin wong kang bebisik robahu ing pengerane munajin robahu ing pengerane qari' wayan wiyalan yento lan yento niat sopo qari' istihrajal ulumi ing ngetoake piro-piro ilmu minal Qur'an isake Qur'an fainahu krono teman setuhuni Al-Qur'an iku madinuha sumberani al-ulum sumberani al-ulum wayan wialan yanto niat sopo korek naf'al mustami'ina ing aweh manfaat ing piro-piro wongkang amrih ngrungokake ing pira-pira wong kang amrih ngrungokake wasami inalan pira-pira wong kang ngrungokake ila ghairi zalika maring liyane mengkono-mengkono munajatallahi ta'ala ilah munajatallahi ta'ala ilah minan niyati saking pira-pira niat asolihati kang bagus alhasanati kang bagus wa misaluhu utawi contone ayat sami afil amal alwahid niyatun kasirotun minal mubahati saking piro-piro perkara mubah iku antan wiyayanto niat soko siro bil akli kelawan mangan imtisala amri robika ing anut perintai pengeran siro fiqaulihi ing dalam dawe Gusti Allah Ta'ala rupane ya ayuhallazina hi eling-eling wong akeh amanu kang iman sopalazin kulu mangano siro kabeh minta yibadi masakin piro-piro baguse perkoro rozak nagang paring rizki sopa ing sunkum ing siro kabeh watan wialan yenton yat sopa siro bihi kelawan akli ataka wia ing ngalapi kuatan ala to'atillah ingatase to'at Gusti Allah Ta'ala watan wialan yata niat sopo siro atas sabuba ik gawe sebab istihroji sukri ik dalem ngato ake syukur bingka saking siro liropika maring pangeran siro izyakulu krono dawuh sopo Gusti Allah Subhanahu dawuh kulu mangano siro kabe min rizki robikum saking rizki ni pangeran siro kabe waskuru lan syukur sira kabeh lahu maring rabbikum fakis mongko madakno sira ala hazainil misalaini angatase ikilah conto loro ma ing perkara ada kang liyane apa mah huma ing hazainil misalaini minat to'ati saking pira-pira to'at wal mubahati lan pira-pira perkara mubah was takdir lan amrih ngekehno sira lan amrih ngekehno siro min solihin niyati saking baguse piro-piro niat juhdaka kelawan sakuwasa siro suma ina niyata nuli temen suhuni niat ikutu telaku dan ucapake apa niat
wa yuradu lantin karpake biha kelawan niat apa ahadu maknaya ini salah si jine makna luru al awalu taikang kawitan iku inna niyata teman suhune niat iku ibaratun tembung tembung angoro dikasaking sejo siro ala dirupane gorot hamalakang gelemaki apa allazi ka ing sira alal azmi ing atase nejo wal amali lan ngamal wal qauli lan ngucap wa takunu lan ana apa niatu niat bihadzal itibari kelawan ikilah tetembungan kelawan ikilah tetembungan fil aksari ing dalam akeh-akeh iku khairan luih bagus minal amali tinimbang saking amal ikana lamun ono apa amal iku khairan luih bagus katan ikana lamun ono apa amal iku khairan bagus wasyaron lan iku luih Allah minhu saking amal ingkana lamun ono apa amal iku syarun Allah wakot kalalan teman-teman dawu sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niyatul mu'mini utawi niyate wong kang iman iku khairun luih bagus min amalihi tinimbang saking amal yang mu'min fangdur mongko ningalono siro kaifah alikoya opo khoso nertento aki nartanto agi sopo kanjeng Nabi al-mu'mina ing wong kang iman bizikri kelawan den tutur wal makna utai makna asani kang kaping pindho iku inan niyata teman sedure niat iku ibaratan tembung ankostika saking sejo siro fi'la syai'i ing lakoni suwici-wici wa azmika lan sejo siro alaihi ingatasi fi'la syai' wahazih niyatu tawi ikilah niat ikulata kuno rano buhazih niyah iku illa khairan angin luweh bagus minal amali tinimbang saking amal walakin layah lulan tetapine ora sepi sopal insanu menungso inda azmihi ing dalem naliko sejone insan ala fi'li syai'in ing atasi ngelakoni suwici-wici min ahadi salasi halatin saking salasi jini telu piro tingkah al ulau taikang kawitan iku ayazima yento nejo sopo insan wayak malalan ngamal sopo insan wasaniatu taikang kaping pindu iku ayazima yento nejo sopo insan walayak malalan yento orang amal sopo insan ma'al kudroti sartane kuwoso alal amal yang atasi alal amal yang atasi amal wa hukmu hadil halati utawi hukume ikilah tingkah walatilan perkara qoblah kang tetep ing dalam sadurunge hadil halah iku kot ata teman-teman teko opo hukmu hadil halah mubayyanan halikang dan pertela aki fima ing dalam perkara ruyakang dan riwayat aki opo ma an ibni abbasin radiyallahu anhuma an rasulillah sallallahu alaihi wasallam rupanya anahu teman suhuni kanjeng Nabi iku kola dewu sopo kanjeng Nabi inallah teman suhuni Gusti Allah iku katabah perintah nulis sopo Gusti Allah alhasanati ing piro-piro amal bagus wasayyi'ati lan piro-piro amal Allah sumabayana nuli mertela agi sopo kanjeng Nabi dalika ing mengkono-mengkono katabal hasanat wasayyat ikaulihi kelawan dawe kanjeng Nabi rupane faman mongko utawi sapane wong iku hamba nejo sapa man bihasana den kelawan amal bagus falam yakmal nuli orang lakori sapa man ha ing hasanah kataba mongko perintah nulis ha ing hasanah sapa Allah Gusti Allah indahu ing dalem
sandinge man hasanatan ing amal bagus kamilatan kang sampurna. Faidhama mongkolamu nejo sopaman biha kelawan hasanatin. Faamilan nuli ngelakoni sopaman ha ing hasanatin. Kataba mongko perintah nulis sopo. Kataba mongko perintah nulis ha ing hasanatin sop Allah Gusti Allah. Indahu ing dalam sandinge man asarota hasanatin ing 10 piro-piro amal bagus. Ila sab'imi ati di'fin tumeka pitung atus dikelan. Ila at'afin tumeka piro-piro dikelan kasirotin kang ake. Wa in hamalan lamun nejo sopoman bisa yaitin kelawan amal Allah. Falam yakmal nuli orang lakoni sopoman ha'ing sayiatin. Kataba mengko perintah nulis ha'ing sayiat. Sopo Allah Gusti Allah indahu ing dalam sandinge man hasanatan ing amal bagus kamilatan kang sampurna. Fa idha mamukalamu nejo sopaman biha kelawan sayi'ah. Fa amilan nuli ngelakori sopaman ha'ing sayi'ah. Kataba mengko perintah nulis ha'ing sayi'ah sopa Allahu Gusti Allah. Sayi'atan ing amal Allah wahidatan kang siji. Alhalatu utawi tingkah asaniatuka asali satu kang kaping telu iku ayat zimayen tonejo sopo insat ala fili amrit ingata sing lakon li perkor layas tadi ukang ora kuoso sopo insan fi lahu ing lakoni amrit faya siru mongko jadi sopo insan iku yakulung ucap sopo insan ucap lau istakto tulamun to kuoso sopo ingsun amil tu mongko ngelakoni sopo ingsun walahu mongko iku kedue insan niatu mautawi niate perkor lil amili kang kedue wong kang ngelakoni kang kedue wong kang ngelakoni walaihilan iku marat ingatasi insan mautawi perkor alaihi kam larat ing atase amil maksude la falahu niyatu malil amil niku nek anjen niate apik bakal diparingi ganjaran kaya wong sing iso nglakoni ma alaihi wa alaihi ma alaihi niku nek seumpama sing diniati niku niat ingkang elek utawa mboten sae. Wa dalilu tawi dalil ala zalika ing atase mengkono-mengkono falahu niyatu malil amil ilah iku kauluhu dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anas utai manungsa iku arbaatun papat rupane rajulun wong lanang ata kang paring hu ing rajul sapa Allah Gusti Allah ilman ing ilmu wa malan lan ing bondo bahwa mongko utawi rajul iku ya malu ngamal sapa rajul fi malihi ing dalem bondone rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul. Faya kulu mongko ngucap sopa akhur wong kang meneh lau ata lamun to paring ni ing ingsun sopa Allah Gusti Allah bislama ing padane perkara ata kang paring sopa Gusti Allahu ing rajul ambil tu mongko nglakoni sopa ingsun misla amalihi ing padane amali rajul. Fahuma mongko utawi rojulan akhor fil ajri ing dalam ganjaran iku sawaun podo wa rojulun lan wong lanang ata kang paring hu ing rojul sopa Allah Gusti Allah malan ing podo walam yukti lan ora paring sopa Gusti Allah ing rojul ilman ing ilmu. Fahuma mongko utawi rojul iku iyah bitu serampangan sapa rajul fi malihi ing dalem bondone rajul bijahlihi kelawan sebab bondone rajul kaya kula mongko ngucap sapa akhir wong kang weneh ngucap lau atala moto paring ni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah mislama ing padane perkara ata kang paring sapa Gusti Allah ing rajul amil tu mongko nglakoni sapa ingsun misla amalihi ing padane amale rajul bahuma mongko utawi rajulan akhir fil wizri ing dalem dosane
iku sawa un podo faslun walai kalan utup pono siro ya ahi he sedulur ingsun bimuroko batillah kelawan ngijen-ngijen Gusti Allah Ta'ala fi harokatika ing dalam piro-piro oba-oba siro wasakanatika lan piro-piro menang siro walahadotika lan piro-piro mongso sedelok siro watrofatika lan piro-piro sak kedem ripat siro piro-piro sak kedem ripat siro wakotorotika lan piro-piro kerentek siro wa irodatika lan piro-piro kekarupan siro wa sa'iri halatika lan sekarine piro-piro tingkah siro wa stasyir lan ngeroso siro ngeroso siro kurbahu ing parke Gusti Allah mingka saking siro wa lam lan werwa siro anahu ing teman suhune Gusti Allah iku nadirun zat kang ningali ilaika maring siro wa mutali'un lan zat kang mirsani alaika ing atase siro la yakhfa ora samar alaihi ngatasi Gusti Allah mingka saking siro apa khofiyatun perkara kang samar wa ma yakhzubu lan ora samar atropika saking pangeran siro mimis koli zerrotin saking sak bobote semut podak saking sak bobote semut podak fil ardi ing dalam bumi wala fisama ilan ing dalam langit wa inta jihar lan lamun bantrake siro bil kauli kelawan pengucap fainahu mongko teman suhune Gusti Allah iku ya'lamu ngudaneni sopo Gusti Allah asiro ing perkoro samar ing perkoro samar wa akhfalan perkoro kang luweh samar lan perkoro kang luweh samar wa huwa utawi Gusti Allah iku ma'aka sartane siro aina makunta ing dalem andinggon ana sapa siro bil ilmi kelawan ngudaneni wal ihatoti lan ngeliputi wal iktidari lan nguasani wa yadululan nuduhake sapa Gusti Allah ka ing sira ma'al hidayati sartane hidayah pituduh wali anatilan pitulung wal hiftilan pangreksa lan pangreksa iku talamun ana sapa sira iku minal abrori setengah saking pira-pira wong kang bagus fastahyi mongko isino sira min maulaka saking bendoro sira hakul hayai kelawan sejati ne isin wastahi telan teman-teman ono siro ala yaro ing yento ora ningali sopo maulaka ka ing siro hai sunaha ing dalem endinggo nyegah ing dalem endinggo nyegah sopo maulaka ka ing siro wala walayah koda lagyanto ora kasepen lagyanto ora kasepen sopo maulaka ka ing siro haitsu amaro ing dalam dinggon perintah sopo maulaka ka ing siro wakbud lan nyembau sirohu ing maulaka kanaka kaya-kaya temen suhuni siro ikutaro ningali sopo sirohu ing maulaka fa'ilam takun mongkolamun oraono sopo siro ikutaro ningali sopo sirohu ing maulaka fainahu mongko teman setuhune maulaka iku yaro mersani sopo maulaka ka ing siro wa mataro aitalan ing dalem kapan-kapan ningali sopo siro fi nafsika min nafsika bin nafsika saking awak diwi siro takasulan ing aras-arasen anto atihi saking to'at Gusti Allah au mailan utawa ing condong ila maksiatihi maring maksiat Gusti Allah fazakir mongko ngelingno siro ha ing nafsaka bi anallaha kelawan teman suhuri Gusti Allah iku yasma'u midanget sopo Gusti Allah ki ing siro
wa yarolan mersani sapa Gusti Allah ki ing sira wa ya'lamu lan mudanani sapa Gusti Allah sirroki ing rahasia sira wa najwa ki lan bebisik sira fa ilam yufid mongko lamun ora aweh faedah ha ing nafsakan apa hadza zikru ikilah pepele likusuri ma'rifatiha krono cupete ma'rifatin nafsika bijalalillahi kelawan aku Gusti Allah Ta'ala ya fadzkur mongko ngiling nasiro laha maring nafsika makanal malakaini ing derajati malaikat luru al-karimaini kang mulio karune al-lazaini rupane malakaini yak tubani kang nulis sopo al-lazaini al-hasanati ing piro-piro amal bagus wa sayyati lang piro-piro amal Allah wa telulan maca nosiro alaiha ing atase nausaki iz yatalaqal mutalaqiyani ing dalam waktune tetemu sapa al mutalaqiyani malaikat loro kang tetemu anil yamini iku saking arah tengen wa adisi malilan saking arah kiwa qaidun utawi kang lungguh aiko idani loro karune lungguh maksud qaidan mayal fidu orang lafatake sapa man mingkaulen saking pengucap ilaladaihi angin iku ing dalem sandinge man rokibun utawi malaikat kang nginjen ati dun kang hadir failam tata asar mongkolamun ora tombolabet opo nafsaka bihadat tazkiri kelawan ikilah ngileng aki fazkur mongko ngiling nasiro laha maring nafsaka kurbal mauti ing parge pati wana hulan teman setuhune maut iku akrobu goibin luweh parge perkoro kang goib yuta duru kang dintinti opo goib wakowif lan meden nasiro ha ing nafsaka bihujumihi kelawan tekone maut ala hirrotin ing atase tingkah lali wana ulan teman setuhne maut iku mata nazala ing dalam kapan-kapan tumeko opo maut biha tetemu kelawan nafsaka wahia hale utai nafsaka iku ala halatin ing atase tingkah ghairi mardiyatin kang ora den ridoni tangkolibu mongko kebalik tangkolibu mongko kebalik opo nafsaka bihusronin kelawan tunola akhiro kang ora ono akhir iku maujud lahu kedwi husron wallahu alam barukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.